Wis wareg arep turu to? Heeh. No. Wis wareg. Habis bakso satu sudah kenyang. Saiki arep turu. Heeh. Iya, Cahayu. Heeh, Cahayu. Nek dides ya nek njaba kono ora nek kono ngono kuwi. Le. Ora usah ndedeli taline guling. Turu. Le. Ora usah jiret-jiretan ngendat lho engko. Kuwi ora usah dinggeno. Ngene wis. Enggak usah taline, enggak usah tinggi dolanan. Oke? Oke, Pino.